Prabu Trembaka seda sing mateni Prabu Pandhu. Pandhu kuwi sapa? Pandhu kuwi bapakne Pandhawa. Ayun Brajadentagara rupa mangeses kadyangin pangsempal kaprapal sela-sela kaplasa satulum mayu mangungsi kagyat kagodha kang jaga-jaga bumi jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara rumaos kagyat jroning batos dene kasatriyan glagah tinunu sakmangke kerawuhan warangka Ngastina paman Patih Harya Sengkuni ingkang menika paman saksampunipun lenggah satata keng putra pun Brajadenta namung ngangklungaken jangga nilingaken nengga rumentah sabda pangandika paduka paman Patih Harya Sengkuni. Brajadenta tekaku mapan ana kasatriyan glagah tinunu iki sepisan mertuwi marang kawilujengane si Brajadenta sumrambahe para kawula ing glagah tinunu dene kaping pindho pun paman mung arep nayenake pawarta kang warata ujare Mbok Bakul Sinambiwara apa bener putraku si Brajadenta bakal kawisuda jumeneng patih ana ing negara Pringgandani nggir paman Ndani miwah kulawarga para Pandhawa paman lho panjenenganmu didapuk dadi patih ana Pringgandani iki ya wis trima rumaos bejo kemayangan Raden Patih dene kula tesih dipun paringi kapitayan kinendombani anak kula pun Gatotkaca usik ana tetembungan aja kesusu mundak keseluru ora ateges pun paman ki gawe urup-urup babar pisan ora ning paman mung ngarep matur witing klapa sak lugune dene kowe sarujuk ya syukur dene ora ya ora dadi ngopo inggih kados pundi paman leng-lenging driya mangu-mangu mangungkung kanduhan rimang lirlena tanpa kanin lirlena tanpa kanin yen tantulusa mengko sang dyah utama ngene nggir sumurupa sak temene senadyan to Pandhawa kae kondang satriya kang sekti mandraguna
Nanging Pandhawa kuwi wong julik lho, Ngger. Mula kanggone Brajadenta mesti ora krasa yen diapusi para Pandhawa. Merga kowe kuwi wong jujur, merga kowe kuwi wong lugu Brajadenta. Paman Sengguni, piye, Ngger? Paduka paman saged ngendika kados mekaten menika ngagem dasar menapa? Wel, dadak takon. Negara Pringgandani kuwi tinggalane Suwargi Keng Rama Prabu Tremboko. Prabu Tremboko seda sing mateni Prabu Pandhu. Pandhu kuwi sapa? Pandhu kuwi bapakne Pandhawa. Banjur Prabu Trembaka kagungan putra cacahe 7 ya kuwi Arimba, Arimbi, Brajadenta, Brajamusti, Brajalematan, Brajawikalpa lan Kalabendana. Saiki aku ganti takon Brajadenta. Kakangmu Arimba kae mati sing mateni sapa? Kakang Mas Werkudara. Banjur Mbak Yumu Arimbi dirabi karo Werkudara sing mateni kakangmu anak-anak siji ya kuwi si Gatotkaca kuwi. Rak ngono to? Inggih, Ngger. Yen manut pakem lho iki, nek manut pakem. Manut pakem pustaka Raja Purwa kudune sing wenang gumanti ratu kuwi putra kang mijil lanang. Dadi sak sedane Keng Rama Prabu Tremboko disambung Keng Raka Arimba kuwi wis pas, kuwi wis bener. Sak banjure sak sedane kakangmu Arimba sing jumeneng ratu ki kowe. Lah kok malah si Gatotkaca lho. Gatotkaca ki sapa? Gatotkaca ki mung kepernah putu. Tur menehe Gatotkaca kuwi turun saka taler wadon. Ora turun saka lanang. Lah kok lancang arep dadi ratu lho. Dadi ora wenang gumanti ratu. Ya bener Arimbi kae Mbak Yumu ning kae nak anak wadon. Janjane sing wenang ki ya kowe Brajadenta. Yen kowe ora gelem, lagi adimu Brajamusti ya kena, Brajalematan ya bisa. Lah kok malah Gatotkaca? Kuwi cetha yen ginawe gawe lan nyebrang saka pakem lho, Ngger. Mula mumpung durung kebacut Brajadenta. Ayo saiki dipikir bareng-bareng, Ngger. Dipikir bareng-bareng. Kabeh mono sejatine wis dadi sanggit rungsiting para Pandhawa supaya Pringgandani kuwi dadi negara jajahane para Pandhawa. Mosok kowe ora krasa? Kowe kuwi telek dibungkusi, mripatmu melek ning kowe diapusi. Kowe diem-yem dadi patih supaya ora ngundat-undat kelungguhan Ratu Pringgandani. Gur derajat patih iki badokan apa? Derajat wakil iki badokan apa? Pandhawa ki ngeyem-ngeyem kowe, ngepuk-ngepuk kowe. Mergo apa? Kowe ki duwe masa akeh. Akhire kowe ki diem-yem didadekne wakil. Ngono lho. Kamangka ya ora sing wenang dadi ratu ki kamangka kowe Brajadenta. Ing atase sing wenang dadi ratu ki kowe, ning kowe malah trima dadi kesete bocah wingi sore si Gatotkaca. Apa kowe wedi, Ngger? Apa kowe wedi Brajadenta? Kowe wedi karo si Werkudara? Iya, Kowe wedi karo Werkudara bapakne Gatotkaca.
Werkudara kae upama kewan ki jaran, Nger. Katone sekti, katone rasa ning bodho gampang dikendhaleni. Apa kowe wedi karo Janaka? Panengah Pandhawa kae, Janaka kae bener digdaya nanging kae bocah tuk mis lho, Nger. Janji didepi wong ayu ngono wis bingung golek hotel kok, Nger. Apa meneh Puntadewa, Nakula lan Sadewa kuwi gur kerupuk bawang kok, Nger. Ora duwe daya apa-apa. Paman, piye cah bagus? Sejatosipun kula punika nggih sampun mendhem rasa serik dumateng para Pandhawa, utamanipun Kakang Mas Werkudara. Nanging upami kula badhe mbalela, ibaratipun kula gajah sampun boten gadah telale, ibarat manuk sampun boten gadah swiwi, Paman. Aja nglokro cah bagus, aja nglokro. Purwa dadi kutane kabeh ki sing dadi bukti lan nyatane, Nger. Sejatine sing gething keburu sengit karo Pandhawa ki ora gur si Brajadenta. Sing pengin mateni Werkudara ki ora gur kowe. Aja rumangsa ijen ya, Nger. Akeh kancamu kok, Gus, akeh kancamu. Kelebu anak Prabu Duryudana ing Ngastina sakurawane kabeh kuwi ya ngalapatine Pandhawa kok, Nger. Mula, Gus, yen sliramu kepengin njaluk baline negara Pringgondani, para Kurawa sing saguh mbiyantu anak Mas Brajadenta, menapa saestu Paman badhe ndukung Brajadenta menawi kula badhe mbalela dhateng Pringgondani. Lho piye ta? Saksuwene aku urip ana sejarah pewayangan, Sengkuni iki apa tau goroh to, Nger? Sengkuni iki apa tau ngapusi? Tur meneh aku iki wis tuwa, aku wis menep, Nger. Sing tak goleki iki apa to, Nger? Dodho mentabler kinetap Dukaya sini pijojo bang mawingo wengis Kumejot padon ning lati netrandit ngundarandir Idep nyomangala cakra praupanam brabak mranang pindha kembang worawari Sinumetom yang saketing murup dahanane Paman Sengkuni piye, Nger? Kagigah raos sing mak batos kula. Mbok menawi gesang kula namung dipun paeka kalian para Pandhawa. Syukur, Nger, syukur. Dene wis kebuka apa sing dadi atimu. Tata gelar pun paman sing ngelingke kowe, nanging sejatine Gusti sing nyipta jagat nyilih ragaku kanggo ngilingke anak Mas Brajadenta. Terus ki karepmu piye, Nger? Kula aturi nyekseni, Paman. Sak menika kula badhe balela dumateng para Pandhawa. Kelungguhan Ratu Pringgondani tetep badhe kula rebut. Layan Pandhawa lan Gatotkaca nggondheli Pringgondani, sungsang bawana balik Pringgondani. Pandhawa sak Gatotkacane badhe kula pejahi. Aduh bagus, Nger, bagus. Ganteng tenan jenengan, Nger.
lagi Jawawan sabda Horekang sumewa kekering pasewakan kathah samya naraka wonten dwirada mekta pedhot saking wantilan kuda tilar pandengan lagi Cawawan sabda Horekang sumewa gegering pasewakan kedadak praptanira Raden Kalabendana gawe geger kang samya mulat Pakni bawaka siking geni guna dahana lena Catra trining rana weda malakni geni budhawaka caritaning satriya linuwe kang mardi mring kautaman tanpa katrih pangestine palugon laguning lekas lo kita linuding kidung kadung kadereng hamomor ngun manah rahayu ayu ana tanah golong gumolong manatu kara ambit pasya kalimantabe sinabeta ing ilo-ilo dudi dumawaing tawak-tuwak aja kaget aku adimu Kalabendana sing teka kakang
Padha becik sak tekamu Kala Bendana. Iya Kakang. Cekaku panggih Rahayu Niskala. Sumengko pengawak bojro tekamu. Ana parigawe apa Kala Bendana? Ngene ya Kang. Aku mung bakal menehi kabar. Mung kari sak siliring bawang sedhela meneh si Gatotkaca bakal kawisuda dadi ratu ing Pringgondani. Kudune aku lan kowe seneng, kudune aku lan kowe bobo Kang. Merga ing atase anake Kakang Mbok Arimbi bisa Anyakrawati ambau denda nyekel pemerintahan Praja Pringgondani. Mula Kakang sing tuwajuh rasamu, sing menep lan madhep mantep rasamu ya Kang. Dina iki aku ya tak gandeng tanganmu manunggal kekuatan nyengkuyung gegayuhane bocah enom supaya ing tembe burine negara Pringgondani bisa maju negarane lan tentrem para kawulane ya Kang. Kala Bendana sing kok sawang aja mung Gatotkaca ki anake Kakapa bapakne Gatotkaca. Kakang Mas Werkudara mono satru trubusaning mungsuh mripatmu weruh dhewe. Kabeh kadang brojo isih meger-meger urip. Kabeh ya sembada bisa jaga Praja Pringgondani kang dadi tinggalaning para leluhur biyen. Coba ora arien rasamu. Ngopo malah dadak percaya karo wong liya? Sak bungkure Kakang Arimba murut marang Kasidan Jati, adine taler lanang sing tuwa dhewe iki aku. Kagyat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit. Duh sang retnaning bawana weh lala kok kowe bali kaya ngono Kang. Ngene ya Kang, yen Praja Pringgondani iki mengko tetep kok cekel sak jedumblek ya wis ora ana wah-wahan. Arep kowe iki satriya ning awake dhewe iki buta. Wis dadi pakem buta ki duweni watek buteng betah nganiaya. Mula Kang, iki wis dudu jamane Kadang Braja. Bocah nom-noman saiki wis do pinter lan wasis. Wis wayahe bocah nom-noman diwenehi kelodhangan gawe mimpin pemerintahan iki. Aku lan kowe cukup ngombyongi wae saka guri ya Kang. Lah lagi mengko yen ana klerune dibenerke, yen ana laline dielingke. Ngono lho Kang. Ora usah dadak duwe kepenginan dadi ratu. Sing mbok goleki apa dadi ratu? Ora lidok ujare wong daplok.
panemu lan gagasanmu wis melu para Pandhawa. Kowe keblinger kala Bendana. Yen pancen kowe melu Gatotkaca melu dilatana tungkake Gatotkaca. Yen Brajadenta ora sudi negara Pringgondani tetep bakal tak rebut sapa wae kang dadi pepalang musuhe Brajadenta. Layak jebule guriku wis enek tikus siji iki. Olah wedhus ora ngajeni karo patih. Iman-iman kala Bendana ngajeni Sengkuni. Wis tak titeni. Ning ndi papan pekumpulan kok angger ana Sengkunine mesti buyar. Ya wis Kang. Yen pancen kaya mengkono kala Bendana mung bakal nyawang babaring lelakon. Wong nandur bakal ngunduh, wong utang bakal nyaur, aku njaluk pamit ya, Kang. Wong edan. Mati aku. Wong edan nyaduk kok garis. Enten napa Raden Patih? Kala Bendana nyaduk sikil arep pamit dadak nggajul sikil. Ning ya ora apa-apa. Sengkuni wong sabar kok. Tak rewangi kaya ngene iki sing tak labuhi ya sapa? Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Sengkuni wong sabar. Sing baku ya ta? Pringgondani kedah sampeyan rebut. Nah. Inggih Raden Patih ngestoaken dawuh. Syukur nggih, syukur. Kukuh bakuh atimu kaya tugu aja ketitik ora kengguh dening ucape Sikala Bendana. Inggih mboten Paman. Sampun dados anteping manah kula badhe ngrebut balinipun Praja Pringgondani. Bocah Temenggung. Kula wonten dawuh tinimbalan sinuwun. Kirapna para madya bala glagah tinunu. Kinen ngombyongi lakuku tumujuaning Pringgondani. Yen nganti ana ramene kelawan wong-wong Pringgondani, aja dadak kesuwen Pringgondani dibiyuki batang sak yuta. Nggih. Ngestoaken dawuh sinuwun. Lumaris kang dadi lakumu, aja nganti ninggal marang pengati-ati. Budal dina iki.